Win sembah niring ulun kaparba risang murbengat mring sahanan ingkang mring kanan sihing kelase mawe buka kang sawega masiring kelahan juang kanan manuju ing wang samar pamoring sukma sinukma yawinaya ing asepi sinimpen telenge ing kalbu mampu kaning marana Ilahing awi gena mastu purama sidhem awi gena mastu purama sidhem silat mring Dewang Jagat Karana sirang tandha kawisesaning bisana sana sinawung langening wila pestu maksih lestantun lampahing Buddha jinantara tutara katela tetula-tulat mrih labdeng parabdya minusudha ngupama parameng niskara karanta tumiyeng jaman Purwa gangga trigangga durga mendhak kala sirna pinardi tameng lalu temangke tekap usana haning gobita taweng renggeng pralambang matumpa-tumpa marma panggung panggunggung sang Purwahing kata segebyar dumadining wayang Purwa Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kuna musurasa yen linarasaya karaos. Mulan sarira hangrasa wanyi, wuruhing diri, rasa rumangsang-rumangsani pindhane kadut jalmu kang ngilokaca. Jarweh wis rinakep cahing carita, ala becik wis gemelar madaring pakliran yaiku sejatine mriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra Darum Hyang Kartika wis kinurba kodrateng kawasa sahari ratri. Angedri bawana Purwateking duk sina gilir gemandi temadati petanganing dina sasi parsi windu kang sarta abad tetung lantang kartwangkar toya sinirambun toya jawah pating rembyah dadi padhanging kutu-kutu walang atoga buron wonom yang buron toya dadi branaken tanpa wicalan padhang tarwangan sinari sang Hyang Retnawi kang resa murbani jagat monggo jagat wetan tuk munggup-munggup monggo kalingan wukir abang mrengangah lamun kaheksi ayah ndilat-ndilata bumi saya dangu sumurup sang Hyang Araka katos semeblak kanan kiri ngabange smujenar kapur bawan sinari sang Hyang Basanta tanam tuk katon ijo royo-royo amangku gunung ingkang katon biru maya-maya pucuking gunung kinemulan gendanu kasiliring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanpa tawis dangu soleng kawula tasih den ular sang piya buka karep tegal sawahi anglur silur tan ana pedhote sinambi sendonan sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane sawanana pirembagan Sapurwangi Sang Hyang Karkasaya dangu saya inggil wis katon melok sinari jagat dunung inggih kiblat papat lor kidul wetan pangkulon sinari jagat kang samya Rebanyadara boten Jarabaya kuwung prandri mangke datan wonten ingkang amadani kuwing kayewangan Suralaya ya kayewangan Junggring Saloka ya Paku Jamur Kataliwarna papan dunung den palangganing para Jawata Tridasa watak mawa ing mriku awasta papan binangun endah kang winastan Bali Marti Kundra Mandik amangku gumelaring
arepat kepanasan winates kori sela matangkep kawistoring mriku kathah sangjaning para dewa para dewi widodara nyang widodari ingkang sami sebo tegambar blabar pindhane samudra datanpa tebi kawistoring ingkang sampun legawonten madaning Bali Marti Kundra ing mriku lenggah ing madaning dampar Selokanda Warubinatur Aranya usana pernai dewi-dewi lamun kedhek arane Pragosa Buta Praceka Pandhita Parap Nalindra jejuluk lamun dewa wenang awewisik nenggih Sang Hyang Bathara Guru ya Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Nilakantha ya Sang Gutipati kepareng lenggah angratoni sangjaning para Jawata Tridasa Wataknawa binayang sangjaning para Hapsara Hapsari widodara nyang widodari ingkang sami ngampil upacaraning keprabon ing mriku wis katinon anambi arawihipun Jawata ing sidik pangudal-udal nengging ngawisik Sang Hyang Bathara Narada ya Sang Kaneka Putra mangkaraken pilenggahipun Jawata ing kayongan Indraloka nenggih Sang Hyang Bathara Indra ya Sang Surapati mulat Sang Hyang Manikmaya resem daring sabda pangandika daring kawedaring lisan Dewaya nuntun wong apranggas kasar-saran nanging balok ayemanganmu sabelo
mangkono ngelmu sanyata saknyatane mung weh ora sapeng ati bunga hengaran cupluk sugeng tias kalamonten ino nora kaya si punggung karang anggongku mulunggang ugungan sayatina dina ngremehke padaning urip pisan rusak nora murung nalare tingsan luwe katita buwakan sihiru angga sinaranging maruta kumaraga langgarang anggongku mrunggo indra padane si muda prandene paksaku maki Mastu nama sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra Wrengensang Marudayang Pak Pong Bu balang kali cedhe sapa sing gawe nangka basah digapyak kari betone lodol
Punapi Adi Guru Paduka animali dhateng praptanipun ingkang Ragong Sidik pangudal-udal pandangu sarta dawuh Sabdatama pangandika Paduka Hyang Adi Pramesti Bathara Guru sampun paring ingkang Ragong Sidik pangudal-udal tampi Adi Guru kepareng kula nungsuk mawarta. Kakang Narada inggih kadiparan kawontenanipun Sang Hyang para Jawata Tridasa Wataknawa Kakang ingkang sakmangke nedheng seba wonten madaning parapatan ageng Sang Hyang para dewa ing madaning Kanyuwangan Suralaya. Alah dalah. Kala kinten sampun boten kirang suwiji menapa praptanipun Sang Hyang para Jawata Tridasa Wataknawa wonten ing Kanyuwangan Suralaya dinten sakmangke sampun sami jangkep. Adi Guru mekaten Kakang. Ha inggih pramila menapa ingkang sakmangke badhe dados dawuh pangandika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru dahat kalingga merda wonten kersanipun ingkang Ragong Sidik pangudal-udal kula arsa ngaklungaken jangga nilingaken karena midhanget punapi nggih dados sabdatama dawuh pangandika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Lho ya. Mas Rama Sidam karing bawana langgeng Kakang Narada jeneng kula narsa paring pangandika menawi sampun sami satata anggen Paduka lenggah lan sedaya para Jawata keduga sampun boten wonten ingkang sami sawur manuk Kakang. Mangga mangsa barang Paduka anggen badhe amiwiti tinanem Brahma wigati ning parapatan agung para Jawata di anjrah ingkang puspita rum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweh araras ratnaning driya Mas Rama Sidam karing bawana langgeng Kakang Narada sejati wontenipun ingkang rayipun manik moyong lempaken sangjaning para dewa ulun namung badhe paring pangandika tuwin dawuh bilih sakmangke Kanyuwangan Suralaya ketaman goro-goro inggih kesasapan hawa panas wonten menapa ingkang dados sabab tuwin darunanipun sadaya hawa panas ingkang sumundha ing awiyat ingkang karaosaken dening Sang Hyang para Jawata Tridasa Wataknawa punika mboya sanes kejawi amung karana pun sababaken awit penangisipun para Pandhawa ingkang sakmangke ugi keduga dereng nampi pewajar kawontenanipun atmajanipun Iyatmaja kinasih saking panenggahing Pandhawa inggih punika pun Werkudara ingganipun Atmaja saking Werkudara inggih punika pun Jabang Tetuka dumugi sepriki ingkang sakmangke dereng keduga pugut puseripun si Jabang Tetuka ngantos sakmangke damel horeng Kanyuwangan awit sedaya menika pun sababaken penangisipun para Pandhawa. Kakang ayo sakmangke Paduka Kakang Narada paring wajar tumrap manah ulun sejati perkawis menika kados piyanggen para Jawata badhe anggagapi mengeti para Pandhawa kalebet titah ulun lan Paduka Kakang kaneka putra Kakang
Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakit nawang sesangka nawang sangka nalin trompek marwa sing sang katrika katriku mulung mangrempak ing wadya kurda kuroreh kagiri-giri Tidemadaning kawontenan marapatan agung Sang Hyang Jawata dereng ngantos paripurna ingkang sami mbal wacana nggih Sang Hyang Jawata tridasa watanawa kasaruhur king jagat kayawangan Suralaya sansaya ndodra awit wonten titah pujangga ingkang mantun minggah wonten madaning Bali Marti Kundamanik tansah kejawi namung wujuding cantrik Madukara Bintawarni. Mendak alun tata trap silanira
ngecamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pranta ong yen ngandika magawe pranta Mas Trama Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra dalah perkencang Maruda yang pak bu balengan itu desa pasing kawin basa dikaping ari betone lho ya Iki punapi adikku ari wali dateng sawanipun ingkang Raden Sidik panggut dalu-dalu nun mangke Kakang damel kejet sotaning tias ulun teka dereng paripun anggen jeneng ulun kelawan paduka Kakang Kaneka Putra sak pejagung pirembagan karembag babagan kaontonanipun para Pandhawa mboya pangling ingkang prapta punika abdi saking Madukara Kakang dalah mangga kadang uswanipun mrika cantrik saking Madukara di mangga kadang ambok bilih mrika nampi dawuh saking kersanipun bendaranipun saking negari Ngamarta inggih saking Jodipati menika malah ingkang dipun utus menika cantrik saking Madukara lah pancen Mboyapati ndega mana agi wae bare dirasani kok terus teka cik inggih Kakang kula naturi lenggah satata prayoga sampun mboten Kang sedulur ya cik Mboya mengko dhisik candrik jeneng ulun durung tau tewanuh kelawan jeneng kita ya senajan to ulun iki mangerteni sapa kang dadi aran kita nanging prayoga jeneng kita nepungake marang diri pribadi candrik amit masang Kalimantabre sinabetahe ngilaila tepena saking siku dendaning dewa pukulon Inggih saderengipun sowan kula wonten ing Ayuwangan Suralaya kula nyuwun pangapunten ampun pilih. Sowan kula mrika tanpa tinimbalan. Sowan kula ijen tanpa rawang tanpa kandha ugi tanpa kanthi. Sowan kula mboten mbok pilih mboten dadosaken ternak ning penggalih paduka Iwang Pikulun Manikmaya kula nyuwun pangaksama pukulun. Ya mbuya dadi ngopo cantrik? Wah nggih. Salajengipun sowan kula kepareng ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula konjo sandhap padha paduka. Iwang Pikulun Manikmaya inggih Iwang Pikulun Bathara Guru pukulun. Ya cantrik ulun tampa pangestu ulun kebat kita tampani. Nanging nggih wondene salajengipun amba pilih Paduka Sudi mestani dhateng jasad kula. Awan tanpa werni inggih leres kula wingking saking Madukara kula cantrikipun Raden Herjuna kula cantrikipun Raden Janaka kula punika pun cantrik Badar Klepar. Oh jeneng kita cantrik Badar Klepar. Nanging nggih. Iya sowan ana ing Kayuwangan padha prayoga nulungguh kita cantrik Badar Klepar. Nanging nggih sampun mboten kirang sekeca sowan kula pukulun. Dalah. Cingking cangking wah lah iki cantrik nyenengake ati tobat ya cantrik Badar Klepar padha prayoga sowan kita cantrik nggih nak nggih pukulun Narada bekti kula konjo pukulun ya
Kula nampa pangestu tampanono sampun kula pundi. Kenang apa sababe jeneng kita ingkang kautus sowan ana ing Kayuwangan Suralaya? Malah mboya Janaka ingkang sowan dewa ning Kayuwangan. Mbok menawa arep ngudi Pintasaraya sarta ngudi senjata pitul ngersaning para Jawata. Ngah, anu Ndara Janaka nembe sibuk sek ngurusi upacara penurunan bendera niki wau. Dadose paripaksa kula ingkang kadhawuhan sowan wonten mriki. Oh, ngono. Inggih. Ya wis kono matura satata, matura sing satata, matura sing tetela cantrik, cingejang cantrik. Inggih, pukulan ngestakaken dawuh nganturaken panuwun. Cantrik Badar Klepar. Wananan wonten dawuh. Apa kang dadi wigatisan utawa apa kang dadi darunane? Jeneng kita minangka duta saka ing Madukara, apa kang dadi ature Si Arjuna ya Janaka. Oh inggih. Mugi dadosna ing kalaweningan. Sowan kula wonten ngersanipun Iwang Pikulun Manik Maya sepisan kula ngaturaken sembah sugeng pangabekti kula konjuk. Dungkap angka kalih. Sowan kula inggih pancen leres. Mboten saking pingancingan kula. Mboten saking pingancingan kula piyambak nanging kula pun utus dening Ndara Janaka. Iya. Andene menawi tanten kami Ndara Janaka mboten sanes kula namung kinen nyuwun ngambil wujuding Kyai Cis. Napa niku? Cis Madi. Kyai Cis Trisula kagunganipun Iwang Pikulun Manik Maya ingkang samangke badhe ginakaken srana pugut pusripun prunan inggih ponakanipun Ndara Janaka inggih punika pun Japang tetuka ingkang samangke ugi dereng pikantuk saliyane kusada dereng keduga pugut pusripun pramila kula kadhawuhan swanten mriki kinen nyuwun ngambil wujuding Kyai Cis Trisula sampun badhepun ginakaken mugut pusripun Jabang tetuka pukulan Lenglenging triya mangungkong kanduhan remang lelena tanpa kanen yen tan tulusa sejati Iwang Manik Maya wis pirsa marang sejatining kawontenan bilih Cantrik Badar Klepar sejati wujuding Sang Pindawarna utusan saking negari Giling Wesi nggih Sang Patih Sekipu pramila tanggaping gati arsa maringaken wujuding Kyai Cis Trisula nanging datan den paringaken kinarya srana pugut pusri Sang Tetuka wujuding pusaka Kyai Cis Trisula den tamakaken wonten jajanipun Sang Cantrik wekasan ilang sejatining wujud Badar sejatining wujud ilang wujude Cantrik Badar Klepar Badar sejatining wujud Sang Patih Sekipu kagiat katur wekasan
Latala. Wala. Pancen dewa iki pirsa sak mobamu si ing titah. Paduka ngerti marang sapa sejatiku Pukulun. Mas Rama sidam sikaring bawana langgeng Kakang Narada. Ah, ngandel ora cing kencangan cing kencer. Ulun pun Subriya lho, Di. Ulun punika sadèrèngipun sampun Subriya ana cantrek ambune minyak nyong-nyong. Jebul Mbasan Sari areng nyuwun ngambil wujuding Kyai Trisula lah ditamakke kok suarane jelah. Ya, wah, biadar sekupi menika. Lah dalah Bathara Ateng. Ateng jengkol kita kira. Sekipu anjana ilang sifat kamanungsane biadar sesatring wujud rewo-rewo gergasi kaya ngono kowe ra. Ya, Pukulun. Pancen tak ajangi jembar praptaku mrene iki aku mung arep boyong widodari. Ingkang sak mengko bakal pinangka jatuh kramane Gustiku ing giling wesi. Ya sinuwun Prabu kala percana ingkang ngayonake Bathari Supraba. Lah dalah Pukulun. Pukulun, janji widodari ingkang tak westani. Widodari kasebut ora mbok paring kegirik kayangan. Mas Rama sidam sekaring bawana langgeng. Sekipu. Mboya jamak lumrah. Ning atase widodari kuwi dikapancangake dening para Jawata. Ning jagat iki panjenengan ulun wis gawe pepacuh sarta panjenengan ulun wis gawe pewaler. Lamun to satriya jodoning Wanudya, lamun Nalendra jodoning Prameswari, lamun ora seksa uga jodoning Raseksi, semono uga kewan lanang uga kelawan kewan wedok. Ning jagat durung ana kasembadan lelakone. Ning atase Ratu Gusti kita ing aran Prabu Kala Percana kuwi wujuding raseksa teka arep ngayonake widodari. Ora ngusik. Aku tak takon karo sampean. Sampean kuwi derajating dewa dadi papan manembang para titah. Titah nyuwun apa wae dewa mesti tansah ngudaneni. Kena ngopo? Iki Ratu Gustiku Sinuwun Prabu Kala Percana arep nggayuh widodari. Bakal winengku garwa pinangka Prameswari ning negara Giling Wesi. Sampeyan ora adil, sampeyan ora adil. Aku krungu kabar ing sanjabaning parepatan agung ing dewa. Aku krungu rembug yen to dewa bakal paring senjata pitulung ngersane para Pandhawa. Kamangka Ratu Gustiku uga mbutuhake senjata pitulung panjenengane gandrung kalawan widodari kayangan. Kena ngopo ora dipasrahi? Kena ngopo uga ora arep ditulungi? Nek ngono tak pesthekke nggonmu dadi dewa ki ora adil. Yen nggonmu dadi dewa ora adil, lereno nggonmu dadi dewa, lereno. Ora ana gunane kowe dadi papan panembahing para titah. Aku titahmu, Kala Percana titahmu, ora mbok gatekke ilang keadilanmu. Ukul. Woi! Iya ya. Arum arum kabaning olari
Mastrama sidam sikaring bawana langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kaneka Putra mrengensang marudayang Pak Bong Pak Perang bola kali itu desa Pasir kali kapasan kapyo kali betone lho ya cing wah Kang Raka Siti mangu dalu-dalu ki boyang graita di menawi badhe ketadosan lampan ing kados mekaten menika kala wau babar pisan Kakang ulun dawuh lumantar paduka Kakang Kaneka Putra para durandara kinen ngunduraken sarta ngendhaken kamurkanipun kala pracana ingkang sampun utusan kaliyan pun Patih Sekipu dalah wadyabala segelar sepapan saking giling besi iki ngestaken dawuh mboya teges ulun menika mboya adil nanging pepacu ing jagat saha wewalering kodrat menika sampun pinesti bilih raseksa mboya kepareng gayuh widodari iki ulun ugi tanggap lan ulun ugi nayogyani paramila sak mangke ingkang Raka cenget-cenget ingkang Raka ing sithik mangu dalu-dalu arsa nyuwun pamit madal wasilan dawuh lan sang para durandara di inggih Kakang mangsa borong katentremaning Suralaya Kakang Agni palwaka sikeng kene guna dahana lena trineng rana kaya lena cetha weda nala agni nala agni utra waka tan kawis manja tuku sanggan sangarum nando gandoko capon nggih Sang Patih Sekipu ingkang awis sangyaning para wadyabala keparat-keparat sarta para wadyabala druhun saking negaring Giling Wesi pating bleber pating cala yap kaya genimbel murup
bangsat kana ngapa kowe nyegat wong kang bakal gayo bawe serap nyawa kaya gleleng-gleng lengo keprok pisan mesti mati dadiku wondo mula aja mati ladal iki ning dewa ngadepi marang Wadyabala Sekara Giling Wesi. Sapa kowe? Kowe sapa? Walah keparat ning atase jeneng kita kuwi titah pujangkara babar pisan mboyan duweni tata susila marang para Jawata ben. Pancen upama aku duwe unggah-ungguh karo dewa terus bathine apa tumraping para dewa? Wong tekan kene pancen Gustiku Sinuwun Prabu kula persana, Gusti Patih Sekipu. Bakale ora entuk gawe kok. Ah ngopo? Rideh. Tak ajangi sembar pukulun. Ya ulun iki Bathara Indra, ya ulun Surapati. Jeneng kita sapa? Kowe Indra? Iya. Ya. Kowe iki dewa kok ora ngerti karo titah. Aku titahmu. Ngene-ngene aku titahmu. Druhun-druhun ngene aku titahmu. Ya iki mburi Wadyabala Sekara Giling Wesi aku tumenggung Gapit Sekedheng. Tumenggung Gapit Sekedheng. Dasar kepara nyata. Ayo di Prabu. Ora mbok masake kayangan tak nggo kekirik sak Wadyabalaku. Walah keparep. Titah mboya kena sangga entheng. Wong nyatane Gusti wis gawe pewaler, Gusti wis gawe pepacuh. Kena ngopo jeneng kita? As kakean cagem. Sing dadi nyatane wae. Aku apa dapurmu sing tekaning pati? Larak tekan pabu ambu dadimu. Mangkang rasa sumbarang oh ha ha awas wah ah wait
jare nek ngantem dewa kuwi ora entuk nggon sirah. Tak antem diadane. Ah, hit, ho, podiar. Ah, tenan to? Ah. Hei, wah. Hat. Sadyae. Ho. Ah. Hot. Ha. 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 Wah. Sambato. Edian. Endro nek ngantem jebule ya antep ya. Neng sirahe gete gerajak-gerajak. Ah! Wah! Ah! Wah! Wah! Ah! Wah! Iyo! Ah! Wah! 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 Oh! At! Ah! Ah! Indro. Oh! Jat! Iyo, wet, Sini ya. Hit. Ah. Wait, mana? Wah. Ah. Wah. Wah. Ah. Wah, mas. Tubrak. Hit. What? Ah. Oh. Wah. Wah. Sumuke ngeja ya. As. Hey, at, wah. Wow! Amazing! Beautiful! Ha! Surprise, motherfucker! Wah! Wah! Hop! Ah! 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 Ah!
I'll kill you. Hot, ah, hot. Please help me. Someone please help me. Hey! Ah! Hey! Hey! Ah! Ah! Wah! Oh! Hey! Oh! Ah! Hey! Kapan tekane, coy? Woi! Hihihi. Oh. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir kencang ngengalis risang mawe gandrung sabaran katluwu kira oh latala iki dewa saksak sing tukang jabut nyawa apa-apamu ah tekan kene klewa-klewarut dewa Iwang Pikulun Bathara Indra adhiku Ngendra Loka adhiku Surapati wis ngundurke wadya balam saiki kowe pati cekel embun wajabun nyawamu wah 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 apa kowe wong gleleng-gleleng ana wis tak cekel embun-bunane lemes cing-encong diare ya tunggal endi aja ming dapurmu pati nek perlu ratu gustimu sing jare Prabu Kala Ketek kuwi kon tekan kene anggep apa dewa mbing kanane Pak wah hey oh Hey!
saka sikeng geni apa to iki omah dolanan gene balekke oh boneka cantik dari India boleh dilirik tak boleh dibawa buta-buta galak sing galak ora buta wah edan iki opo kencang. Tinututi lamun katututan lamun mangsa prawira digdaya prawira digdaya ora nanggono magawe kelarira wang perkensang larudayang pak bong mbok balong kali cedhe sapa sing kene biasa dikapya kari betani lodol ya cik. Nah jan ya mboya maido ulun nggih titah ki anggere kocap winengku ing nepsu mesti kaya ngono kuwi aduh wopo kulon mriku kados aduh wopo kulon kados pundi kula ngedalaken hakni malah ibarat tembung pusaka ngrah bendara senjata makan tuan iya waduh semanten ugi kula paman pukulun waduh kula niku rekane jabut nyawane si sekupi malah kula dicokot untlup waduh mundur gedhe abrusan kula rideh yam ngene ya kados pundi Bapak Kulun saiki dewa mundur ya mengulun dawuh kelawan Sedekita Indra kari sela matangkep ditutup mekaten budal iki ngene Yaya Madipati paman pukulun kadiparan kulon saweg nampa dawuh Mangadi Pramesti Bathara Guru kalamun to sejati ingkang dadi srana pugut pusere si jabang tetuka kuwi dudu kok Kiai Cis Trisula nanging wujuding pusaka ampuh arane Kiai Guntawijaya Danu
mekaten. Iya. Mulai iki mau mboyane sarta mboyamo kaliyan Wong Adi Pramesti Bathara Guru. Cubriya nolya Kyai Cestrisula tamakake eneng jajane cantrik badar klebar wusanane badar tenan. Oh inggih inggih. Lajeng Kyai Kuntawijaya Danu menika Wis kuwi dudu perkara kita, kuwi kewajiban ulun. Bakune jeneng kita sagya para durandara ngreksa marang ketentremaning kayewangan, malah iki panjenengan ulun wis nampa dawuh Wong Adi Pramesti Bathara Guru. Kalamun ta ulun kinen ngupadi jago Pintasraya saka peranganing para Pandhawa ingkang Boyanalya kejaba cabang tetuka ingkang kinen diajakake ning kayewangan dadi jagoning dewa ngundurke reretune kayangan. oh inggih ngestaken dawuh. Gandeng wujuding Kyai Kunta wis ulun asta nolya bakal ulun pasrahke ngersaning Permadi kang pinangka panengahing Pandhawa. Iki mengko bakal dadi serana pugut pusresi cabang tetuka. Ngerek Yamadipati. Oh inggih. Malah mekaten adum damel kula badhe ngreksa katentremaning kayewangan sinambi ngalantu. Praptanipun jago saking para Pandhawa. Ya, sing prayekna ngati-ati ulun tedhak Marcapada ya nggih. Keparat dewa betebah. Oh. Jireh getih wedi mati kowe. Kori sela matangkep to tutup ya. Ora pati-pati medhun saka kayangan yen turung kasembatan manjang aku. Oh. Sinirep dahuru ning kayewangan krana ing mangke gapura kali sela matangkep ingkang wis tinutup dening Hyang Surapati nulya benten ingkang mapan wonten ing kayewangan nenggih kang mapan wonten madaning wana nenggih satriya banyak pasemone tansah kejawi nenggih Sang Suryatmaja ingkang nedheng lampah tapa brata. Kocap wis manekung bratane nenutuh diri ngersaning dat kang murawahing dat sangka gendara tapane Sang Suryatmaja persasat ngleang Kang Wardaya temah nyumur jagat gaib ingkang keduga datan bisa den grahita dening panca indriyaning manungsa nenggih dewa kang miling-miling ing gegana tumedhak ing jagat tansah kejawi namung jawata ing sidik pangudal-udal nenggih yewangkane Kaputra ingkang wis ngasta wujuding pusaka Kyai Kuntawijaya Danu arsa den pasrahaken dening Sang Bambang Permadi. Kocap eling-eling dewa ugi taksih kadurungan ina lali salah apes. Pramila tan grahita Sang Suryatmaja kinintening manah punika Sang Permadi.
Pandhita Kinarya Wangsit pindha kembang isep matu sarining tawang susah angin ngendi nggone nyangkal yang kangkung paksi mibur perkencang maruda yang mak pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe nangka basa dikopiok kari betone lho dulu cingket larak ya ketemu nang kene tongger permadi ketemu nang kene Bu Yapati ndika mana kita wis talak brata nyuwun ngersaning Jawata ya iki jangka ingkang bakal tumeka wujuding pusaka Kyai Kuntawijaya Danu bakal masrek ngersa jeneng kita Ngger Permadi nyuwun mangapunten Pukulun saderengipun kula ngaturaken genging panuwun kang tanpa pepindhan awit pusaka Kyai Kuntawijaya Danu menika pancen ingkang kula jangkat jer menapa anggen kula talak brata wonten ing wana mriki kula namung nyuwun dhateng ngersaning dewa ayewa paring daya kekiyatan dhateng ing abdipun Suryatmaja wondene sak mangke para Jawata sampun klareng-paring wujuding pusaka menika ambek bilih punika dados daya kekiyatanipun ingkang abdi nanging mugi dados ning kawuningan kula sanes Permadi kula Suryatmaja lah edian wah piye iki lah mripat tuwa iki nek lamur lah edan cekak-cekak-cekitin. Alah edan iki luput kaya isa luput ki lho jenenge Permadi. Permadi jenenge kita ning endi, Ger? Madya Ratri ulun panggih kelawan seneng kita Ngger. Wah jan wis bejo nang kene ulun ketemu kelawan seneng kita Permadi. Pukulun tedhak enten ing Janaloka. Kula ngaturaken sembah sungkem pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tampa. Wah jan wis iki kujur tenan iki kujur. Kados pundilan wonten perkawis menapa Pukulun. Nah iki mangke ulun ki arep masrahke wujuding pusaka Kyai Kuntawijaya Danu nang ngersani jeneng kita e. Lah kok malah ulun masrahke ngersani Suryatmaja. Wajan mripat ki nek lamur mripane wah lah piye iki rebutan ya rebutan.
Kakang Suryatmaja sing gedhe pangapuramu gandeng kowe wis wani tumindak culika ning atase pusaka kuwi dudu wewenangmu. Kakang Suryatmaja ora duweni wewenang tumrap pusaka tumindakmu culika tak rebut kanthi sarana culika uga aku matekaji panglimunan pusaka ing mapan ing kancing gelungmu tak rebut Kakang Suryatmaja. Iki pusaka dudu darepikmu nanging iki dareping para Pandhawa. Dewa ngeparengake iki dadi wewenange Pandhawa uga kudu tak gawa Kakang. Eneng wong kapusan sajake walah. Pusaka pancen sengaja antaraning Warangka sarta Bedhare tak pisah ora tak dadekke siji. Warangka tak seleh nggon Kancing Gelung, iki tak seleh nggon Kampuh. Bola Balyoi bocah nek urung wanuh pusakane kaya ngapa mbok ya takon. Kapusan kowe Permadi ya. Pancen wis tak angkah tak jarak. Aku pancen ngrasa yen lan aku krasa yen to pusakaku bakal ana ingkang ngrebut ya ing ora apa-apa pusaka isih tak regem ya mung warangkane wae sing tak gawa. Bala para Pandhawa nyogu mulung mangung siring mrasata Kurawa ambek ongge Surakati merot layat jagung praratu piye Permadi? Piye? Apa wis kasil mbok rebut? Lah inggih menika. Sik. Iki dudu pusakane iki meng marangkane lho Permadi iki meng marangkane. Walah dalah. Cing ngencer. Kleru jeneng kita kleru. Lajeng kula kedah kados pundi pukulun. Nek ya wis ya dadi ngapa? Mbok menawa pancen Jawata kuwi gawe lelakon sarta kodrate pancen kudu kaya mangkono. Mbok menawa ya mung wujuding warangka iki keduga bisa gawe sarana pugut pusre si jabang tetuka keparengipun. Ayo. Ulun derekake suwan ngersane kadang kita Jadiwati. Sabab ana dawuh ngersane Madi Pramesti Bathara Guru jabang tetuka kinen dadi jagoning para dewa ngundurke dahurune Ngayuwangan Janaka. Monggo kula derekake.